Berjalan lagi mau ke rumahnya. Orangnya enggak tahu. Kita belum masuk. Ayo. Ayo tok-tok. Ini teman-teman. Assalamualaikum. Ini tempatnya. Kondisinya rumahnya yang begini. Assalamualaikum. Mbok. Mas ten pun di tiang ini. Oh, nggih, tolong sampean celukkan. Celukkan. Wis ampun. Assalamualaikum. Sehat, Mbok. Aku gak disalami. Assalamualaikum. Lah dia anake. Dolen iku. Oh, dolen tok ae. Dolen tok ae. Selam lapo sampean iki? Sampeyan iki lembu iki. Wala, iki boyo iki lembu. Oh, ben ora iki. Lah iki lembu niki, Gan. Lah iki lembu-lembu. Oh, aku anaknya nanti, Bu. Rumahnya ibunya yang klasik. Pondok apa, Bu? Pondok Tegilan. Pondok Tegilan, Pondok Tegilan. Nggih, Lek Griya nggih, sae. Lek Griya sae. Nggih. Niki mboten Griya. Omahe di tembel. Rumahnya di tembel-tembel. Niki lagi. Niki ya, paling niku lho. Siapa sing ngantemi?
Baik sing sehat ae lek pikirane gak penak yo opo. Pokoke sing ngono. Pun aku lu tak pamit nggih, pun matur nuwun. Dene sing kuatan nggih. Kula nggih sepuh neneng nggih. Sintene pun kula terapi nggih. Oh nggih. Nggih, sepuntene. Sepuntene sing kuatan. Nggih, mugi-mugi sampean doaken sadar nggih. Sing sadar sinten kula ta. Nggih, niki lho anu juga sampean doaken ngapa terus. Ayo baik, ayo baik, ayo baik dong.